Wong tuwek menek kambil tiba gludak ketipan klopo. Arek nom kaisok kromo inggil yang gede mengkutati opo. Lek, emak coba nolong mbak telu. Alah sik mak. Kesuwen, neng cepetan. Dikongkon maneh tambah saksik. Hei. Waduh. Alah. Ngomong apa kan di Kemang? Ngomong apa sih mak? Sekarang dus-duse Kemang lo. Ket iki aku ngitung duit sampai kudu nangis. Kok iso yo? Walah, nek gak tayo. Wis ngerti lho, Mbok. Di dalan nang ngarepe mripate makne. Lah wong sampean iku kenal diceluki, gak perlu nggo wedhung itungi duwe ae. Iki lomboke gawe apa katene? Wis ora usah rame ae. Lho. Cek apa ngene ku, Mak? Ngene iki cek dicolong tuyul. Zaman wis modern kok iso dicolong tuyul. Apa, Mak? No? Supono? Oh, Mak. Hei, aku mau lamar HR-an sih. Iya. Piro? Apa? Piro? Ada gawe apa sih? Wis alas mau piro? Yo anu, Mak. Yo lumrahe arek lulusan SMK itu kuliah angkot, Mak. Oleh 500. Terus mari tak gawe tuku cat ambek kanvas kali 200. Nah, ini sing 150 ini. Kabe dhewe gawe apa katene? Ki nambahi tuku kelambi adikmu. Iki lho ki nambahi duit iki lho. Sik. Seket man. Halah, duwe cepet deh metune iki. Mbok apane gambaranku iku? Gambaran kanggo mbak iku. Apa sama? Lah apa? Salah digelandang no. Lho, arep dikandani Mbak Anggela rek, tuwule nek gak tau wadus. Ambumu lho kaya wedhus. Mak, Mas omongane elek. Nek aku gara-gara wali liwat bingung kok. Apa sih, Mak? Wali murid atau wali santri? Apa zaman saiki kok bukan wali-wali lho. Wali murid ta. Kok Apa? Jawa tapi gak jawani. Gak tau percaya kan gugon Tuhan. Hah? Arek kok angel kandhanane. Kok dengkap. Babah. Baru betul dulu. Malah wedhus ah. Mesti teko-teko gatel itu. Heran zaman saiki kok aja percaya ngonoan iki lho. Kok untuk ketokane rungu sih. Lho. Wong awak dhewe iki dilure. Syukur nek kesana. Kayaknya kalau beda itu kono. Wan. Wedhus kon iki kaya. Wedas ae ambemu. Tunggoane iki gak ngono betul endi. Apa sing kate tak tunggu? Ya ambemu. Lagi apa maneh, cok mau wedas ae lah. Mana ono kali liwat, ngoro kelakon. Waduh, bongkon weh.
percaya wali liwat ae. Omonganmu iku kok wong tuwek-tuwek. Kok makku ning ngomong ono wali liwat ngene. Gak percaya blas wedhus iku ngomong. Delokne kok dadi wedhus temen kon. Oh, wis salah apa. Opo-opoan wedhus iki. Kok salah. Nek wedhus bohong dadi wedhus. Gak terasa panas ya kon. Aduh, kok wis panas tapi. Pindah. Pindah wis pindah. Kok mau pesenanmu berdukan, Bro? Aku wis pesen dulu gitu. Ya pindah ayo dibarane ya. Loh. Ngatus ae wis sore iki. Aku wis kok wedhus. Perkara ta? Si percaya ambek wali liwat kok makmu. Ya aku luwe. Wah, lor, kata tak turu. Loh ngantuk era. Nek. Nek. Wedhus sapa sih? Nek. Nek. Eh. Nek. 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 Kontakku ya iki ya. Nek. Nek. Oh, niki ditoleki wong ket nang ndi ae. Aku iku ket nang doleki awakmu karo. Ning omah ibuku karo adikku. Iku muni bek gak jelas. Terus aku mumet ae ndoleki awakmu nglur dadak ning kene. Jawaban aku ngomong rek. Dijawab. Bek. Bek, Bek. bek, Bek. bek, Bek. bek, Bek. bek, Bek. Aku ngomong jawaban. bek, Bek. bek. Bek.
Ya apa sih? Gak bodoh, gak apa. Ini gak apa-apa. Gak bodoh lagi, Le. Kamu ya? Kamu ya,